Pak, sakit atur kerja boten, Pak? Iya, nopo le? Pak, kula badhe amang-amang kang nggone Adi jam 1:00 mbok bengi, Pak. Saged boten nggih? Lah, lah ada apa ning kono? Badhe ndamel tugas basa Jawa, Pak. Sing malu menyang nang mati sapa wae? Aja nganti balik luwih saka jam 10 bengi ya. Engkang teng griyane Adi kata Pak. Wonten Riyu, Gapi, lan Napis, Pak. Lah mengko mangane kepiye? Pun disediakake dening ibunipun Adi, Pak, menawi kirang kula badhe tumbas piyambak. Oh, ya wis. Sing penting aja nganti ngrepoti ibune Adi ya. Nggih, Pak. Lah butuh duit apa ora? Nggih, kersa, Pak. Sekawan doso ewu mawon. Ya, iki duite. Matur nuwun sanget nggih, Pak.